Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesengseng urusan dunia, ragiban fid dunya, artinya itu justru mengejar duniawiyah. Yang dipandang beliau begitu. Saya lihat orang alim-alim sekarang ini justru pada buru dunia. Maka beliau berkata, ya sahibal ilmi was sunnati, hai orang yang kanggonan, wong sing duwe ilmu lan sing nguasai ilmu hadis. Alim, ya alim tenan. Kusurukum qaisoriyah, omah-omah bangunan-bangunan kalian itu sudah ala Qaisuriyah. Itu artinya menunjukkan ulama-ulama itu sudah pada bergaya seperti kaisar, hidup di tengah masyarakat yang ala Qaisuriyah. Buyutukum kisrawiyah, sementara saya lihat rumah-rumah kalian sudah ala kaisar. Pokoknya megah-megahan, gedungnya ya megah-megahan, mencakar langit. Tempat tinggal kalian podo karo koruniyah, koyok korun iku umat Nabi, kaum Nabi Musa. Ya, korun ceritanya ya wong terkaya. Sampai saiki nek wong nemoni hasil tambang atau apa ya anggapan niku harta karun. Hartane korun. Tinggalane. Sampai saiki. Mergo biyen ngono korun niku kunci gudangnya aja digawa 5 ekor unta gak mampu, gak kuat. Kunci ini gudang tok iku. Saking oke. Terus wa abwabukum qalutiyah, pintu-pintu rumah kalian itu model kayak Raja Talut. Di sini abwabukum menodok. Pintu-pintu yang punya pintu tentu kan ya rumah. Meskipun tidak disebutkan rumah di situ. Abwabukum. Pokoknya gaya-gaya kehidupan itu sudah ala wong gede-gede tok. Maksudnya seorang fakih ilmu hadis dalam konteks ini tentu tidak layak, maksudnya gitu. Nggak layak jika kehidupannya itu sing digambarna kayak bayai kiai. Ngaku alim fikih, ya orang ngaku memang ya alim tenan, tapi kok di dalam kehidupannya kok koyo ngono. Ada koyo Suriah, Raja Rum, omahe koyo Raja Faris. Ada kehidupane tempat tinggalnya gayane koyo korun, serba mewah. Terus pintu-pintu rumahnya padha karo Talut. Kita nggak tahu koyo apa gambarannya biyen Raja Talut itu. Coba iku mung gambaran Mbah Yahya iki terang nih. Terus pakaian-pakaian kalian seperti Raja Jalut, ada Talut, ada Jalut ya. Talut, Jalut. Nah, ya Raja, pokoknya mau gede-gede tok gaya. Cuma Raja Jalut iki sing perang karo Nabi Daud, akhirnya Nabi Daud menang. Itulah. Terus wa madzahibukum syaitoniyah, iki sing paling bahaya. Urusan agama kalian itu madhab syaitoniyah, iki gak enak blas. Gak enak blas.
Maksudnya nek urusan agama ki ora kok niru madhab sing mesti gitu loh. Aku karepe dhewe, bahkan bisa juga gawe cara dhewe-dhewe. Ora nganggo madhab sing mesti, ora niru tatanan sing mesti sahne oleh para ulama, para jadi nganggo cara setan ya. Saiki kan yang ngono to. Akeh-akeh yang ngono saiki. Padahal yo akeh wong alim. Akeh wong alim justru yo akeh wong ngaku jadi nabi. Iya. Gusti Allah ditelepon. Iya. Wa hukum maksudnya iki perabot penggawean pokoknya hasil industri pokoknya podo karo Marwaniyah ya, kita juga gak tahu sejarah Marwaniyah itu apa ya. Yang penting lagi sing digambarno sing wong gedhe tok, bangsa raja-raja tok. Terus wa wilayatukum Fir'auniyah. Wilayah itu artinya kehidupan dalam berbangsa bernegara. Iki kaya Fir'auniyah. Iki engko nek ngono malah viral kaya diarani engko wah kuwi sing kuwasa lak Fir'aun. Ya ngono iki pokoke maca apa ana kitabne. Ya. Wa wilayatukum artinya hidup dalam di sebuah negeri atau negara yang menganut Fir'auniyah. Piye karakter Fir'aun, Pak? Yes, kaya ngono kae. Wa qudatukum ajilatun, ajiliyah. Ashabur riswah. Para hakim, para pemutus hukum itu kebanyakan ya riswah, sohibul riswah, ashabul riswah, tukang ya suap, kan wong sing memutuskan sesuatu berdasarkan sokoan, bisa penipu, pembohong, pengkhianat. Sedangkan pemimpin kalian bangsa jahiliyah. Ini kita enak belas. Soalnya ngenai anu iki apa enak dibaca? Soalnya ini memang gambar nih keadaan dan kondisi saat itu. Apa malah saya iki. Ya. Soalnya ana ya tokoh sing nyebut Fir'aun karo Haman. Akhirnya yo dadi viral gak enak. Wa ainal Muhammadiyah, nah terus jadi ndelok keadaan kaya ngono kuwi terus ada sebuah pertanyaan Mbah Yahya ini. Ainal Muhammadiyah artinya di mana kaum-kaum yang dulu mengikuti jejak Nabi, jejak Muhammad. Oh ya. Terus Siratul Muhammadiyah artinya perilaku Muhammad yang dulu ada di mana sekarang. Saiki angel golek sing bangsa Muhammadiyah. Nek Muhammadiyah organisasi oke. Maksudnya ini Muhammadiyah dalam arti wong sing Muhammad banget gitu. Artinya perilakunya ya kaya Kanjeng Nabi, anune Kanjeng Nabi, segala tindak tanduke mung kiblate ning Kanjeng Nabi. Iku jenenge kaum Muhammadiyah. Wes wa qala syair iki syair iki lagune gak diterangne iki nek bakar apa ya ora. Umpama disebutno ya ora apal bakar ya. Ayyuhal munaji rabbahu bi anwa'il kalam.
ayyuhal munaji eling-eling wong kang munajat. Munajat ku wong kang matur, wong kang laporan. Robbahu ing pangerane munaji. Bi anwa'il kalami kelan pira-pira wernane kalam. Dengan berbagai bahasa. Wa talibu maskanihi lan wong kang nuprih wa talibu utawi wong kang goleki, wong kang goleki maskanahu ing omahe talib iku fi Darussalami ing dalem Darussalam, kampung keselamatan. Darun ini bisa diartikan ya kampung, bisa diartikan rumah. Ini Darussalam ing dalam kampung selamat. Wal musawwifu ta'i wong kang ngendi-ngendi, wong kang mundur-mundur apa ya? Wong kang memending-pending terus gitu, mundur-mundur. Musawwif ki nyemayani terus. Li taubati maring tobat. Aman ing dalam tahun, ba'da amin ing dalam sawise tahun. Jadi tahun demi tahun sudah dilewati, tapi cek diundur itu batin. Wa ma ara kalan ora sapa ingsun ing sira iku munsifat. Aku gak ora padane munsifat gak apa niku napa meneh. Linafsika maring awak ira bainal anami ing dalam antarane pira-pira manungsa. Munsifat manane apa manane? Maka adilnya linafsika maring awak dhewe. Innaka satamene sira laura faqta amun ulas sira yo maka ing dina dalam dina nira ya ghafilu wong kang lali bisyami kelawan poso. Jeneng iki syair yo tentu bahasane ra runtut, cuma kuno dipaham. Wa yaita lan urip sira tulalailika urip sira ya tulalailika ing suwene utawa sepanjang malam ira bil qiyami kelawan qiyamul lail, maksudnya salat bengi. Qiyam itu jumeneng, qiyamun artinya ibadah malam. Wa qata syartalan ngendek sira bil qalili kelawan siti nidikake minal ma'i saking banyu, artinya mengurangi minum, wa ta'amilan panganan, mengurangi makan. Lakunta mengkono lakunta yakti ono sira iku akhra luwe apa iku? Akhara luwe patut antana lan yen berkulis sira syarafal maqami ing mulyane maqam atau maqam kang mulya. Syarafal maqam wal karamatil azimati lan karomah kang agung, kemuliaan kang agung. Min rabbil anami saking pengirane makhluk kabeh. Anam ki disebut menungso. Saya makane enek pengajene insyaallah ya enggak usah disebut lah nih. Pokoknya di makhluk iki sing dimaksud makhluk iki ya menungso kuwi. Mawane Rabbul Khalqi ini artinya ya pengirane menungso. Soalnya selain menungso ki ya bener makhluk, tapi ya sing dituntut untuk ibadah kan menungso karo jin. Anam ini berarti yang menungso, tapi biasa disebut makhluk. Waridwanil akbari lan karidon
ridho kang agung, mintil jalali saking pangeran kang duweni keagungan, wal ikrami lan kamulyan. T. Qala syair min bakhri tawil. Iki nek bakar ini apal ora tau nek. Bakar tawil ngene tulis fa'ulun mafailun fa'ulun mafail. Nek kudu kene iki kon contoh ae. Tukhbiru khalilan min fi'ali ka'annahu qarinul fata fil qabri ma kana yaf'ulu kena yaf'alu. Fa in kunta musghilan bi syai'in fala takun. Fa in kunta masghulan bi syai'in fala takun bi ghairil ladzi yarda billahu tasghulu. Falayas khabal insanu min ba'di mauti ila qabrihi illa alladhi kana ya'malu ala innamal insana dhaifun li ahli yuqimu qalilan indahum thumma yarkhalu. Tukhbiru ngabari nyeritakake khalilan ing kekasih min fi'alika saking pira-pira penggawira annahu ing setune kelakuan qarinul fatah utawi koncone wong nom pokoke wong suci-suci lah wong seseorang fil qabri ing dalam kubur iku mabarang kana kang ana apa sapa fata iku yafalu agawe ing ma iku ngekei contoh iki kontekin dan konteks apa ya tentang Syekh Yahya itu tentang hal-hal sing jauhin kedunyaan. Dan yang kini melalui syair ini terang nih. Jadi ora ono sing iso ngancani seseorang khususnya sok ben kubur iku kejaba apa sing wis tau dilakoni. Maksudnya amal. Fa in kunta masghulan fa in kunta lamun ana sapa sira iku masghulan wong kang den tungkulake bisain kelawan suci fiji faratakum muka aja sira bi ghairil ladzi kelawan saliyane perkara yardo kang ridho bi ketemune ladzi sapa Allah Gusti Allah tasgulu tungkur sira. Jadi nek kowe iki saiki sudah disibukkan atau lagi ngamalke sesuatu ya silakan pertahankan itu dan jangan melakukan sesuatu yang lain yang justru Allah nggak ridho. Bi ghairil ladzi yarda bihi lahu, selain sesuatu sing Allah ridho. Artinya kan sesuatu yang lain itu nggak diridhoi Gusti Allah, sedangkan yang sudah diamalkan kita ini diridhoi Allah. Ya wis amalke. Fa in kunta masghulan bi syai'in fala takun bi ghairil ladzi. Fala takun iki kan mafhum mukhalafah kan soalnya nek kata nahi ya fala takun bi ghairil ladzi yarda bila. Jadi nek wis nglakoni sesuatu sing wis pas ning ati ya wis enggak usah ngelirik sesuatu lagi sing justru malah gak diridhoi Allah. Fala yashab bil insana, mongko ora bakal ngancani al insana ing menungso mimbati mautihi saking sawuse matine insan ila qabrihi maring kubure insan
apa ilal ladzi kejaba perkara kana kang ana sapa insan iku ya malu nglakoni sapa insan. Iku artine kan ngono to. Ora ana sing ngancani menungsa sawise mati ben nang kubure kejaba apa sing wis diamalni. Apa sing dilakoni nalika urip. Ngono to. Nek amale apik ya kancane apik. Kalau amalnya ketika di dunia amalnya buruk, nanti kancane kono ya buruk ya jahat. Ala innamal insanu eling-eling sak temene menungso iku dhaifun dadi tamu. Li ahli mari keluargane insan. Jadi ning dunia kita anggap tamu ning di tengah keluarga pun kita ini sebagai tamu. Yukimu kang manggon sapa insan qalilan ing kali sithik. Maksudnya singgah sebentar saja. Indahum ing dalam sandingi ahlihi. Sumayar khalun li budak sapa insan. Wis ngono sile berganti. Sing saiki bertahan kuwi budak. Iku karek tunggu waktu aja. Yes, kuno ki mau gambaran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala asy-syair lan berkata sapa asyairu kiai sing tungkang gawe sihir. Saat tutaro tuhbiruni anil ahbabi ma fa'alu. Iki ya pahamane yo ngel jenenge syair. Cara saiki kan kata-kata puisi mutiara, nek kata puisi kan paham. Bahasa sing kawi kadang kala. Saal tu takon sapa ingsun. Adara ing kampung. Tuhbiruni kang ngabari apa dar ing ingsun. Anil ahbabi saking pira-pira kekasih. Ngabari ma ing barang fa'alu kang wis nglakoni sapa ahbab kasih. Faqalat mongko nuli ngucap apa adaru omah ke kampung sing tinggoni li maring ingsun. Kamu manggon sapa ahbab qalilan kalis delok qalilan ini sithik banget kalis delok lho. Waqat rahalu lan teman-teman budal maneh sapa ahbab. Jadi cara bahasa kita, aku takon kampung-kampung ini penduduk biyen. Tiba mereka berkata, kampung itu ngomong dhewe. Alah penduduk ning kene mung sedelok terus budal maneh. Yang cara bahasa syair wis ngono ki lah. Sing ngomong dhewe dijawab dhewe. Wong syair. Fakultu mongko nuli ngucap sapa ingsun ya dar. Kampung aina rohalu ya. Aina iku neng di rohalu padha budal sapa ahbab. Fa'atlubuh mongko aku goleki fa'atlubuh mongko goleki ingsun ing ahbab. Wa ayu mansilin lan ing din omah tara warusira ya dar wahai kampung fihi ing iku tetep ing dalam omah nazalu padha mangkon sapa ahbab. Jadi ya ngono mau bahasane. Aku bertanya kepada kampung itu, di mana kemana mereka perginya, biar aku cari. Terus kemana ia tinggal, di sebuah tempat, di rumah mana mereka tinggal. Faqalat mongko nuli ngucap sapa daru kampung sing ditakoni mau. Qad sakanu teman-teman manggon sapa mereka. Ahbab yang mereka ini. Al kubura ing kubur. Oh tibake pindah ning kuburan, ning alam kubur, ora kok ning omah-omah. Faqad laqau lan teman-teman tetemu sapa ahbab qarinahum ing koncone ahbab. Wallahi demi Allah ma
ing barang amilu kang padha ngamal sapa ahbab. Jadi ya mereka pindah panggonan, jadi nanti panggonan tak golekane gitu. Oh tiba ini kuburan, yaitu kampung berikutnya kuburan itu. Mereka sudah bertemu dengan teman sejatinya. Korin itu teman akrabnya, makanya disebut korin, korib. Korib itu teman karib, makanya teman karib itu teman paling dekat. Koribun paling dekat. Ya teman paling dekat yaitu wallahi ma'amilu, yaitu sesuatu yang sudah mereka amalkan, itu teman sejatinya. Mereka sudah bertemu teman akaribnya, sudah tempatnya dikubur sana, kampung berikutnya kubur. Ya bisa burrathum amalu. Ya bisa ya bisa ini berbahaya. Orang ono balang-balangan. Gharrathum bujuk ing ahbab apa amaluhum biro angen-angene ahbab. Angen-angen iki ya cara ngono rencana panjangnya. Wa qadaralan bujuk padha nipu bujuk. Ya sa ini wong kang takon ing ingsun bihim tetemune ahbab maniyatul ajali ing apa maniyatul ajali pa anugrah kang gigi wa fi sahaifi lan sahaifi lan iku tetep ing dalam pira-pira apa wi suku kan lampiran ya. Buku catatan amal lampiran itu enak semua nukta gitu. Ya barang tapi sohaifi dari kata sukuf lampiran sing isine catatan amal kullu kainatin tai saben-saben perkara kang ana min kopi kenyatane saking Allah ma barang kanat kang ono sapa alqaumu qaum iku tafalu agawi bi tetemune ma apa zalalun apa ki maksudnya zalalun kepleset keluputan saya wa fi sokai fi kullu kainatin min qabi kimang saking alane barang kanat kang ono apa sohaib al qaumu utai kaum tuf'alu bihi salalu angel iki sik ketikan sik mau anu maksudnya terkebe iki soalnya al makna tadullu ala terkeb wa tarkib tadulu alal makna. Wong nek roh maknane berarti roh terkebe. Wong nek roh terkebe berarti roh maknane. Lagi karo karene wangel jan. Dadi engko nek karo mafhume, mafhum iki apa sih iki kok sing maksudnya ya ora ketemu tenan. Inna yastaghisu lamun jaluk tulung sapa akhbar. Fala ahadu mongko ora ana suwiji yughisu kang nulungi sapa akad ing kaum sing ing asbab wala lahum lan ora ana iku tetuwene asbab maljaan apane nggon baline biha ing dalem pone iki biha iki wala khayal lan ora ana reka enggak ada solusi lagi sudah nggak ada daya untuk bisa keluar atau minta tolong illa khazani kejaba kesusahan nadami tur ke penyesalan ingsun fi kuburihim ing dalam pira-pira kubure apa walai salan ola ono iku yakni nyukupi apa nadamun ketun lil qaumi ketuwene kaum
waqad hasalu dan teman-teman hasil sapa akhbar. Bahasa anu ya bahasa syair itu. Cara ngono. Saiki anake mung prihatin dan ketut menyesal di kuburan. Dan mereka nggak ada tempat lain lagi kecuali, dan tidak ada pula upaya, wala khayal lagi, nggak ada rekod saja mana. Apa keluar nggak bisa sudah. Coba penyesalan, keprihatinan dalam kubur. Dan penyesalan di situ falaysa yughni nadamunil qaumi. Jadi penyesalan sudah nggak ada artinya, nggak bisa mencukupi kecuali ya sudah amal yang telah diperbuat itu. Intinya ngono sih.